Sri Tanjung. Dene para paraga ingkang hangaya jejiban wonten ing kelenggan dalu punika Sri Tanjung katindakaken dening Mbak Ayu Menik Hapsari Lukitawati. Mbak dalu punika katindakaken dening Mbak Niken Salendro. Pak Teh Sidapeksa. Dalu punika katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Aku ora ngono. Sila Hadikrama. Sila Hadikrama, Bupati. Dalu punika kasta dening Ki Alek Wapo. Sabda Utama. Aku Dapuk, melok dapuk. Kowe ya pengen dapuk to? dalang melu dapuk. Ya. Aku yo pengen melu. Dene Mas Mondol. Dalu punika kadapuk dados ula. Kula nyembur ndasmu. Mas Mondol dados Sidapeksa sagung para tamu kados pundi babaring caras ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hamirsani ngantos purnandhingan dicara nuwun. Tek tek tek. Rene-rene ya piye? Piyong. Iki mau sing sinden suarane demit. Mbak Supinem brondol. Piyong, Ban? Nggih, Gusti. Gusti Putri. Inggih Gusti Putri. Kewajibanmu ing pepungkuran napa wis rampung kabeh, Piyong? Sampun Gusti Putri. Ngene ya, Piyong. Sarene aku ki mau wis suwe banget kapang karo Kang Mas Sidapeksa. Aku mbayangne sing Sidapeksane kaya Wonge ngono. gagah, ganteng, gede dhuwur, Lah, bagus iya. lah pokoknya. Lah iya. Bagus. Lah ning kok terus sing dadi mondol ki lho. Aku bayang aku terus pudar. Kuwi Sidapeksa pas kena kencing manis lho. Tapi ya wis mari kok. Ayo do Sidapeksa metu. Tuk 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 tuk. Aku berani. Tuk tuk tuk. Dan anak sidrak. Baik. Duduk. Duduk. Duduk duk duk duk. Ayo patut dan Sidapeksa. Tuk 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 tuk. Wah, apa ini gerak? Tuk tuk tuk. Gila kita arkam. Dang. Cuang kemutuk tok ana. Dang. Toprak sewang yo taktuk tok. Ngetuk iki terus ya popo enak. Bintang tani kok ming takuk. Wayahe omong. Duduk. Lho. Duduk. Kang Mas Sidapeksa. Nyapa? Lho hehehe. Kok nyapa piye to? Kowe iki manten anyar. Manten anyar arep pamitan karo bojomu tugas negara diutus karo Sinuwun Sila Hadikrama. Ora suwek raimu lho. Ngono lho. Goleki rai pitung plenthung nang pertapan Majasem Ya kowe iki tanggap plenthung-plenthung ning karo Majasem. sambilanang. Yayi Sri Tanjung. Kang Mas Sidapeksa iki tak mentolo-mentolokne. Iki pokoke bayang aku iki Gus Aan ngono iki. Masa Gus Aan. Gus Aan dirembeli. Kok saat nganti oleh guyu nganti geblak lho. Ben sana no. Auto kemana aku bayangne ngono wis. Yayi Sri Tanjung. Nek aja nemen-nemen wae madhep rene. Lah nyapa? Mondol ambune solar. Bape kaya batang kok. Ya iya. Jane cangkem apa WC. Nyapa? Iya ya. Lah ya rayo kaya sak piteng jarene. Yayi Sri Tanjung. Kang Mas Pate Sidapeksa, wonten menapa Kang Mas kok rabi randhat lawuh panjenengan wonten ing Taman Sari Kang Mas Sidapeksa? Kula sampun ngrantu rawuh panjenengan. Kini menapa panjenengan kok mboten kondur-kondur? Kula sampun kapang sanget dumateng panjenengan Kang Mas. Duh Kang Mas Sidapeksa, menapa